Yo.
lagune tanpa latihan ya nek dalang utawa seniman kuwi menehi tali asih kepada sing nanggap kuwi ora berupa uang utawa barang ning berupa karya no. Oh, berupa karya. Ya lagu ki mau tak gawe secara mendadak ning nyatane ya dadi oh ngono. Ah, jenenge sing nanggap mlebu utawa jenenge sing bayari mlebu ana ing tembang. Oh ngono. Ah, mau bengi ya ngono nduk ning Madiun, ning Gemarang. Madiun kuwi ya tak gaweke lagu dadak ngono sing nanggap ki melu ning nggon jero tembang. Kuwi saking senenge saking bungae. Kuwi langsung munggah kuwi nyawer 500.000 ki ning Madiun. Ning kene mbuh aku ora ngerti. Wah, bemu. Madiun karo Nganjuk kan rada ado, Nduk. Wong genah wis gawe 10 yuta nggo tahan ngarep kok. Lah iya to. Heeh, Mbah nuwun. Mbah nuwun. Ya, matur sembah nuwun ya sing pareng rawuh pirang-pirang uga. Iki mau ya anakku ya adikku Mas Faris saka Nganjuk wis nggawa bojone. Nyuwun donga pangestu karo awake dhewe ndang muga-muga ndang diparingi putra utawa anak. Amin ya rabbal alamin. Wis le. Angger betina disengkut kula ndang duwe anak. Ya, ngono ya. Wis tak dawuh. Ya, Nak. Ya. Ki ngaturke bintang tamu. Oh, bintang tamu. Heeh. Ya, sapa? Mas Komet karo Cak Slendro ki uga ana Mbak Lucy Brahman. Oh, ngono Mbak Lucy Brahman. Ya. Ket sore mau. Wah, tenan. Ya, heeh. Ya, mangga. Ki digarap campursari, Mas. Ayo, Mas. Nah, ya, garap campursari. Ya. Lagune Perahu Layar. Ya, heeh. Yo, buka saka kendang Jaipong yo Mas Guru. Ya. Ngaturi tindake Cak Slendro kelawan Cak Komet. Yo, mau bengi yo petuk ning Madiun. Heeh. Iki petuk meneh. Yo. Monggo para kanca, yuk. Beda timbang tahun kepungkur no. Ya, tahun kepungkur ya karo Cak Komet. Heeh. Tahun kepungkur ya karo Cak Komet. Ning pasangane luwemu gede ngono. Ki dadi cilik mergo kena penyakit kencing manis. Wah mboten to Mbak Cange. Nek sing riyen kan wis entuk MBG. MBG apa? Mangan bareng guru niku lho, Pak. Oh iya. Sing niki kan urung entuk niki. Oh ngono. Nggih tapi tetep seduluran menika. Oh nggih no. Seniman itu di mana saja di seluruh Nusantara iki tetap seduluran. Leres. Heeh. Kaya piyai kene dalu punika jan luar biasa Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Penonton beberapa orang ki cara wong semene iki kabeh nanggap Mas Kangko kabeh tak kira 6 tahun kok urung rampung, Mas. Iya, sakmene biyane. Lah ya wong nonton semene jenengan mirsani pada malam hari ini. Iya. Ki Buru Minah niki padha karo nyenengke wong pirang-pirang niki lho, Pak. Mesti nate ngendika to piyai para alim ulama. Apa? Sapa sing gelem nyenengne wong 40 padha karo entuk dongane wali siji. Monggo dalu punika Buru Minah menika nyenengke berapa ribu orang mulai entuk dongane wali wong wali pirang-pirang. Insyaallah apa yang diinginkan, apa yang dicita-citakan tersampaikan. Amin Allahumma. Amin. Golek pemimpin iki nek wis sugih nggih ngeten iki lho, Pak. Heeh, iya. Golek pemimpin nek wonge wis sugih sik mesti rakyate ora bakal ora mungkin kok korupsi. Iya bener. Nggih, dasare garwane Pak Carik. Lho, kisuk tahun 2017 wis nanggap wayang neh Mas Kangko. Pun DP pinten mau? 10 juta. 10 juta ning dagelane ora kowe.
Aku ora masalah sepindho. Ya wis pindho ya. Kowe nu jek pisan ayo. Mbak Lucy wis pindho. Pindho. Tapi ndak apa-apa, kalau wau kula sampun mireng, sampun Pak Kamito malah sampun paring dawuh. Dawuh apa? Insyaallah nanti Agustusan nanggap wayang melih. Wah. Ning ora nganggo dagelan kok. Mosok Mas? Ora nganggo. Upama nganggo ya aku ya pikir-pikir ngejak kowe. Lah ngopo? Ora lho iku mau ngendikane kabeh dagelan seduluran aku karo kowe kan gak. Aku milih ki ya mega murah dadi. Oh, dadi ora nek rasa sedulurane to? Ya wis belas. Berarti ketok apike ning mung panggung tok. Panggung tok. Oh, ning lahir tok. Batine ora. Batinku ya belas. Ya, syukur we. Mulane karo Aku ning kene iki ya seneng ditangkap ning ping pindho. Pindho. Ping pindho masak dandan ki kok ya ning musala. Oh, gembet yang musala ya. Iki nguri ya Ya ning musala. Mergo hajirin ki aku nang kono mau. apa? Yo ke anu musolane cilik kipase gawedi. Aku ning jero kaya lesus tak karo. Monggo wis nganjuk itu adalah disebut dengan kota angin kok ije dikek kipas. Ya iya. Iki mempertunjukkan bahwa piyai kene iki apa iki agamane tetek tekun piyai kene Mas. Betul. Agamis mula awake dhewe matur nuwun nggih Mas Kangko. Sepisan kula aturaken matur sembah nuwun kagem Pak Carik. Kaping kalih Ibu Ruminah Mas. Pak Supriyadi. Leres. Ora lali sing kanggonan ki ngene Pak Wo utawa Pak Kasun. Ana ing Bandung. Lan semua masyarakat. Leres piyai bedet menika. Upama ya Mas. Upama beliaunya Pak Supriyadi utawa Pak Carik utawa Bu Ruminah iki duwe duit arep nanggap wayang. Iki makasane lek masyarakat ora pengen, ya ora ngijini ya ora iso wayangan ngono. Lah, ngono. Ya toh? Nggih nggih. Heeh. Semua tergantung masyarakat. Masyarakat. Beliau hanya sebagai donatur apa sing dikarepke masyarakat Betul. iso nuruti. Lah niki. Heeh, iya. Pemimpin mula tak jaluk bapak-bapak ibu-ibu piyai kene aja lali tahun yang akan datang milih Bu Ruminah nggih. Nggih. Sampeyan cara dikei dhuwit 100 karo milih Bu Ruminah milih ndi? 100. Iki iso Ngacok kengko. iki iso keturutan kabeh kok ya. Wis ditanggapne wayang iki cara urunan nyuwun sewu ndek dalu mawon wonten Medion iki urunane pirang-pirang. Pergo pengen mirsani Mas Kangko iki ditanggapne gratis sampean iki lho. Iya. Mau bengi urunane wong siji iki 150. 150. Heeh, iki ra urunan wargane. Mula suaramu aja gelem 8 tahun kok dituku ming 100.000 berarti setahune niku ora enek 20.000 nggih mboten. Iya, heeh. Milih niki lho sing jelas niki. Ya ora Mas? Mbuh. Lho. Kowe mulane tahun ngarep gak ditanggap yo ngene iki. Lah mula kuwi aku wis siap-siap ngene iki santai. Lho, lah kok santai ngopo? Lah sementing wong guyu selesai. Lho, aku sing tak pikiri gur siji, Mas. Lho, apa? Iki nak Pak Supriyadi ngersake wayangan. Ya. Nah terus masyarakat Ya. kabeh ngersakne apa meneh orkes Adela. Lah iki Adela. lho repot. Di barengne ya ketok piye ngono ya. Lho, Apa meneh nek panggung orkes dhuwur lho Pak Kangko madhep. mayang. Ngadep-adepan lah. Bareng ngono to? Bareng. Piye Terus pamane? piye? Lho, kolaborasi. Dadi ana dangdute, Ana wayange ngono. Dadi pas limbukan Adela main. Ngono kuwi piye? Oh, kolaborasi. Heeh. Engko dagelane aku teko rene gak usah bayar gak apa-apa. Lho, lah kowe tenan apa ora lho, Men? Enak wis kadung tekan kene ra bayaran kan ya kono dhewe mesti izin to. Kaya Kowe jenenge iki jenenge trik jemput bola lho. Oh, kowe ora perkara trik jemput bola iki jenenge dagelan golek-golek ya kuwi. Ngeyel kok awake dhewe. Mula matur suwun mak sanget menika Mbak Cangik, Mbak Limbuk nderek muji syukur dhumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adicara dalu punika mangke Purwangga Wucana mangke mboten mangke alangan setunggal punapa. Piyai Bedet muga-muga anggenipun pados sandang pangan saha papan dipun paringi rejeki kekathah tur barokah. Amin. Dipun paringi sehat kat sedaya nggih Bu nggih. Muga ora usah didongakno sehat nek ndelok wayang ini wis positif mesti sehat. Nggih to Pak nggih? Lho. Ora padha. Gak suka. paling enggak iki komunikasi dengan penonton itu diperlukan Mas. Iya nek auden wonten nginggil nggih napa mboten sangi. Kersanipun napa ngraketke pesedulurane awake dhewe. Ya bener ning pada dasarnya wong nonton ki wong seneng. Lah iya. Iya to, ora ana kok wong lara ndelok ki ora ana. Mesti ya mikir kesehatane lho ngono lho. Lho lah ya mul pangawit kan mut-mut gula tak dongane muga-muga sehat nggih Bu nggih. Nggih. Muga-muga panenane dadi asile entuk akeh amin Allahumma. Amin. Nah, tuku patung ning Jawa Timur, Mas. Napa niki? Muga-muga masyarakat wening dusun Bandung pindahingan panjang umur. Kuwi apa? Bro?
tuku ceret ning pinggir sawah muga-muga piyai mbetet saya barokah. Amin Allahumma. Amin. Ayo, komet, iso muni ora cakeme. Muga-muga penak. Lho, Ya krek. ketak biasa. Iki wong budaya wong seni nganggo parikan kok muga-muga penak tok lho. Lah tapi ndonga Lho, lan donga ki nganggo parikan kaya ngendikanipun Mas Kangko. Ya ndelok-ndelok panggone wong ndonga kok nganggo parikan mbok langsung ae padha wae. Lho, Kok langsung ae penak. Muga-muga panjang umur ya langsung ngomong ngono. Allahumma. Muga-muga sehat sedaya Allahumma. Ayo padha oleh amine lho. Lho nyapa nganggo parikan. lho paling kan nganggo parikan ning sawah nandur blewah muga-muga buru minah dadi lurah. Amin Allahumma. Amin. Oh, ayo to Met kowe Met. Moh aku. Lho, wong ndonga kok nganggo parikan. Lah nyapa? Lha aku nek ndonga nganggo parikan salat ra barbar ngono to. Kok iso salah kabar bareng? Omonganmu teko do lho iki lho kleru lho iki Mang. ngomong to. Kowe lho ayo lho. Lah mbok kon baleni aku ngomong apa? Omong apa? Ngomong apa to, Dura? Omong lah kok salat kok gak rampung-rampung piye? Lah kamu nganggo parikan mau Ya piye jajal? Nah, api Yo. salat subuh. Kok jenengku nek kleru tak gacok ning kono. Amulih lho aku. Enggak, mau gambarmu ya padha ngono lho. Ning rodok murah iso. Salat magrib bisa dadi ngampe subuh lho. Lah kok iso? Lah gara-gara parikan mau Piye? budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ta? Ya. Tuku duku karo nanas, kul a'udzu birabbinas. Lah kok ora rampung-rampung no. Langsung ae lho. Lho, lah dongane piye wis tak dongane muga-muga sing petani tandurane dadi asile entuk akeh. Lah kuwi sing duwe sawah sing ra duwe piye? Panen ki nek nandur. Salah meneh ya. Lah nggih to. Lah sing ra nandur ora duwe sawah nelongso lho, Mbok. Dongakno kaya ngono kuwi. Loro ati lho kaya jene nyinggung lho ngono Terus kuwi. ngene, aku panen opo ya Allah? Sedangkan aku sawah aja enggak punya. Lah kok kowe harus memikirkan orang-orang yang tidak punya, Ndro. Muga-muga panenane kathah ki nek duwe sawah. Kok ya ana Nek ra duwe Oh, kudune dikeki. ya ndonga ki ya sing lengkap wong Oh donga. ya tak dongakno muga-muga anake muga-muga dadi bocah sing soleh-solehah migunani nusa bangsa tuwin agama. Sing Tak majer. dongak- Sing majer. Kaya sapi ya majer Met. Lah sing ra duwe anak? Lah sing nek sampeyan ya didongakne piye? Ayo. Ya ditungakno to ra duwe anak ki ya nelongso lho. Enek rumah tangga 5 tahun, 7 tahun ra duwe anak bingung. Aku kok- Keturunan ki minangka oh ya ti rumah tanggaku ya anak. Oh iya Teh. Oh iya Teh. Omonganmu dhuwur iki le. Ayo ngono lho. Iki penguat dalam rumah tangga ngono. Kudune- Wong petuk kanca biyen lawas SD, Iya, Pak Kangko petuk kanca SD. Ah. Sing ditakokno ora kok bandane. Sing Iki ditakokno asli mesti anakmu wis pira saiki? Iya ora? Iya. Kuwi penguat dalam rumah tangga mula penting. Lah nek sing ora duwe anak aku apa-apa mbok bantah. Ya usaha. Lho, carane usaha iki Ya piye? gampang loh. Tanggaku ke 7 tahun ki ora duwe anak. Mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Lho, sik. Mulih konggonamu 3 dina mulih meteng. Lah kuwi carane piye metodene Ya, kok ben tak- piyai mbetet kene pirsa ditulis. Tak kei cara. Carane piye? Gampang carane loro. Apa siji? Cara medis dan cara alternatif. Oh, medis karo alternatif. Alternatif Upama yang cara pertama menggunakan medis carane piye? medis awake dhewe iso pergi ke dokter, konsultasi sing penting doktere gelare sepok. Lho ngono dadi Sepok awake ki apa? Sepok ki apa? spesialis ogoh-ogoh. Dadi Kuwi SPOG iki. Kowe omonganmu gak aku ngono ha kuwi. iya kuwi SPOK sepok Spesialis kandungan. kandungan. Dadi ben ngerti penguat piye carane ben ndang duwe Heeh, anak. jenenge berusaha. SPOG. Heeh, berusaha. Iku secara berusaha tok. Kuwi secara medis. Medis. Nek secara alternatif piye ben carane ben duwe anak? Alternatif bisa diurutno. Maksudnya diurut dipijet. Aja. Loh, lah ya dipijet sikile Oh, wah lara kuwi malah. disuwuk. Gak usah kok iso, engko didilat barang. Loh, ora. Walah, nek gak maksudnya Cara nek diurutno. diurut umpama iki aku kan ora mudeng nek umpama congpe iki urung duwe anak, iki Iya. sing sinden iki urung duwe anak. Iya. Carane bendang duwe anak, carane diurut dipijet ora. Gak. Dadi apake umpama congpe. Ya diurutno aku sik apa kowe sik apa dalange apa wiraswara yoga-yoga ndi sing senggang ya ta. Lho, engko lak metu iso. Orang ketang sidi mending nyantol. Lah ngono lho. Sik to. Terus ora ketani sithik. Jane Pak. Paham aku. Lah kuwi terus anake terus lurik kaya ula weling ngono iki. Yang penting duwe anak sebagai penguat dalam rumah tangga.
oyote omah-omah muni ngono. Tak tuwapuk kowe iki. Ayo kene kowe arep ngaturke apa salam-salam sik kanggo piyai kene. Sing wis nimbali Mas Komet 2 kali. Mbok nganggo mukadimah sing apik kene iki lingkungane agamis, agamane kuat, agamane bako. Oh nggih. Mergo awake dhewe iki ditekakne teko Bojonegoro nganti tekan Nganjuk. Kowe nderekke Pak Kangko iki meh sak wulan iso ping 5 ping 6. Alhamdulillah. Kena nggih tuku apa-apa, nyekolahne anak, openi bojo ya to. Sing penting ki nek kowe wis payu, pelingku siji aja duwe bojo meneh. Karo kanca iki menjaga persatuan dan kesatuan NKRI Harga mati. Nah, jadi bojo ki penting diopeni, ora mung dikeloni ning ya diopeni. Pengen tuku apa klambi, kalung, gelang, ya ditukokke. Wong lanang ya kudu sembodo. ing ngarsa Sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Pancene penting pathokan kuwi dadi mergo ngene ya Met Hana Caraka Data Sawala tak kepruk bata bangka. Menengo. Ya Pak Bak. Enek wong ngapung muka dimah kok so. ya muka dimah ning aja nesu. Muka dimah muka dimah. Ya aja nesu-nesu ngono to su. Ngono aku lho. Gak tak terusno. Bismillahirrahmanirrahim. Ah iki tenan iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah guyu cengengesan. Aku dhewe gak percaya karo suaraku. Wis ganteng suarane apik. Telek. Ini piye mau Mas Kangko? Wis ganteng suarane apik jare. Alah, modele raine kok sak ciduk dawet nek muni ganteng iki lho. Lho mburi ngerti dhewe to. Piye? Kene lagi metu lho ya kaya Gus Idam ya. Aku wong padha njaluk foto mang ngerti ora? Bareng komet iki mang padha njaluk ibu-ibu ono komet njaluk foto jejer. Bareng ono fotone didelok terus dihapus nek mang lho Met. Dihapus wong kliru kok dadine ra cetha. Dadine kok ngene to. Wong tengeng. Lah perkarane kono njaluk foto tang anu gagi-gagi rada cepet-cepetan karo ngemi anake. Lah iya. Ngene lho kok pas foto man. Aku ya rada ngene dadi. Dadine ya ngene. Dagelan kok cerutak iki lho. Akhire kan padha ngerti nek aku ki posisi ngene iki nyapa ngono kan padha ngerti. Tekan ndi? Lah mau assalamualaikum sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komet. Lo. Kok bolak-balik to, Met? Lho, lah muka dimak ya ngoten ta, Pak? Nganggo ambiak lho takon. Salammu ku kleru ya Mas. Kleru karo Mas sapa? Komet sing bagus dhewe. Iya, Dul. Anake wong sak RW. Iya. Lehmu salam kuwi kleru ya Met ya. Iya. Sing bener piye? Mau dareni jajal kowe. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Iki rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi Lho, iki lho. Iki lho sing marang balik iki. Iki lho kowe. Aku kuwi asline iri kok aku ganteng lho. Mulane irungku mbok arakno rene rono. Lah lemu salamku kleru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Muding ora wae nganggo kuwi anbiya. Kowe bermangan apa to, Tru? Telek. Kok ya sisaku mung tadi. Iya. Amma ba'du. Kok mabak tutok. Uta menengo. Para bapak-bapak seneng. Ibu-ibu dan pada nanti wong. Wong iki beda nek karo aku, Bu. Sehat nggih, Bu nggih. Ibu-ibu mriki tasih semangat ngantuk mboten? Semangat. Loh, iki boloku kabeh kene met. Ngantuk ya engko turu dhewe bene. Kowe kono kene. Lho aku separuh kene kowe. Aku iki serai saithik iki beres ya wis. Wis iki lah aku. Lho, kompake tetep menang genku to, Met. Ora karo urung karuan dijajal. Lho, nek kene iki rencana arep mbok sangone pira iki engko? Iki engko paling rata nyeketan. Cah mampu adek
Lah iki sing nanggap iki dana rasa dana weweh. Aku ya mau kalah tanggap ping pindho kok. Paling gak wong 50-an. Piro? Hitung piro? 1 2 100 200 300. Wong 500 iki sing blok kene tok Imet. Oh lah ya gak sida kakean, Nduk. Pokoke jenenge wong sombong kowe iki. Semangat mboten, Bu? Oe. Iya. Ngono iki apa Tarsan tok to bocah? Loh, ketok semangate ngene iki. Semangat bapak-bapak iki. Menang kowe, Bro. Lah iya, Bu, sing wonten ngajeng menika semangat mboten? Nyanyi-nyanyi saged? Ngomong. Piye? Pedhot musaku, Met. Piye, Met? Kowe padha karo nguyoi segara. Lho, Nguyai. Orang nguyui, nguyai. segara kok duyu iki lho. nguyai segara. Lah masalah nyanyi yo kene mau kalah. Ayo, Pak. Nyanyi, Pak. Kicau mania. Wong nganggo nada. Wong nganggo nada nek keyboard. Anu, yen kedang, Mas. Lho, apa bodol? Lho, Jaluk iring. Lho, Mas diringi ku arep mati apa diringi? lho. Jare jaluk iringan kendang. Diringi lah. Oh, diring nih. Padakno kowe karo ha. Tapi Ini wong seni kok. Ya, ikuti suara saya. Jangan mau kalah dengan yang sebelah sana. Saya yakin Anda bukan orang sini. Kok ngerti? Nek wong kene iki mesti lungguhe rapi ngene lho. ayo. Ha iki nek wong Jowo desa mesti ning sebelah kene iki. Kuwi tekane keri. Tekane keri ya. Ndane desaku kaya iki ya emang. Mas, kendang Mas. Nggonmu ora tau nanggap kok. Ikuti suara saya. Yang paling heboh asli ini dapat 50.000. Cirolu. Kurang keras. Hei, Cirolu. Lumayan. Hei. Wis kena. Hei. Ho. Hei. Heo. Kowe nggusahi manuk. Lah, Aku yang wong keren yang kengok. Lah wae jane arep nyanyi apa ngajak tukaran kuwi lho iki. Dijak Roma ngono. Hoi. Kowe ngajak tukaran karo wong kono kuwi. Mas. Nggih, tak jak nyanyi nggih, Bu. Deno nggih saged Nyanyi nggih. ra tau bener kok delok Lho lah kene iki juragan musik e. Nek sak pira Mas? Jrek. Sayangku Oh, iso. sing ayu dhewe purun ngopo bakal tak Semangat. Iya. Modal bensin seliter, motorku tak starter, ata ampiri ayu tak jak muter-muter. komet koclong nggih Bu nggih. Setuju. Aku nyapa nyanyi dene mbok ganggu wi. Yo sing kira-kira kabeh iso lho, Ndro. Lho iki yo iso iki lagu anyar lagu sing iso apa jajal? Sing tak siarne kowe nyanyi kono. Iya. Oke, baik saudaraku semuanya. Betet apa putih iki? Betet Bandung. Bandung. Dusune. Oke, Desane Bandung. Bandung. Desane Betet. Desa Betet. Betet apa Bandung Dusune iki? Bandung. Dusun Bandung desa Betet. Betet. Ya. Kecamatan ning Ronggot. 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 Nganjuk anu Met kabupaten ini. NKRI. Yo. Kok kok nesu ae. Ra nesu piye? Yo. Dadi wong enak MC berwibawa gini ya. Yo. Lah aku tahu kok MC lagi mulai orkes. Sing delok pul. Aku munggah lagi yo. Wong delok piye Met? Mulih. Lho. Resik tek. Yo, kembali kita hadirkan. Kowe iki mbok duwe swara apik, Nggih. ya toh. Nek tanpa didukung karo sound system Nggih. sing apik, ya ora iso. Yo, ngono ora iso. Dadi sing- jare duwe sound system kan. Sing penting ki sone Met kowe iki. Sonmu lho isini-sini wong. Lah nek sini-sini wong piye? Son dinggo salam kok sama karo-karoan. Piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi.
kaya ya ngono iki son kuwi tanggapan ra leren. Bae aku Sumbar kuwi. bae aku dolan rono iki tanggapane bener gak leren, Pak. Heeh. Tapi ya guru patayatan rono. Rene tahlil. Rolasin pancen Pak rolasin kuwi. Heeh. Kuwi nek digulung salam piye? Asram reko ora terus. Iya. Wong iya lho dadi iya. Serege sabur rabu. Tasih serangan karen cantur sari ndehugang. Ndek bakon angger Iki main. nek sone Jodipati son Dwija Laras ya. Oh, karuan. Aku ngomong Yo. Satu persatu artisnya Dwijo Laras Indonesia. Kita panggilkan spesial untuk Betet Bandung Ngeronggot Nganjuk, tepuk tangan. Hadir spesial untuk Anda semuanya. Salam sayang tak akan hilang, salam rindu tak akan layu. Kita panggilkan Sih. Iki lek salame penyanyi dangdut kanggo dangdut. Nyuwun sewu lho Mbak Canggih. Piye? Mbak sok kala mangsa ki tanggapane rewame golek MC gak ngentukke. Yo. Eneke kuwi MC-ne umur 85, iso ra we. Tuwik ngene. Tuwik piye jajal apa dadi MC? Iso to. Ayo piye jajal? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, kita panggilkan beberapa artisnya Dwija Laras. Wonten sinten menika? Diajeng Lucy Brahman sapi. Lho. Ya aja kaya sapi lu sitok no. Brahman iki umume sapi apa kebo? Oh jaran met. Tuwek mbok ya. Sepote. Ya, oke. Ya. Nyepot yo. Sendur. Sama. Yen liwat aku Keringan kubuk Arel, tendange tokle, tinggalin sarungnya. Biar kaya tak
Ayo kebak cerita. Tangan rene foto. Yo kene. nanti gagat Rina asik. Jabatan sak jroning ati. Ayo. Nyata lontong lo Mas. Saya ati lo Mas. Buat bareng iso. Bravo ya. Ayo. Contohnya Sledro. Yo. Ambekane iki mau metu irung to. Saiki teko kuping karo teko kene. Kayak batut. Lah yo kok anek ambekane teko metu kono barang. Golek pangane kok angel ngene ya, Met ya. Lho ora kuwi kan jenenge totalitas kerja aja muni golek pangan kowe kuwi. Totalitas kerja iki ngetokne sapa? Dalang Dwijo Kangko sing kondang sak Nuswantara. Aku gak melok kono, aku melok lek iki kok. Lho, tak pekno kan awake dhewe bengi iki kan dewane pewayangan kan belione, rajane. Nggih, nek aku wis biasa karo jenengan nyuwun sewu lho, Mas. Aku nek gak karo jenengan ora mungkin aku cerita, Mas. Nyapa. Aku ya asline nek karo jenengan wis biasa to. Los ya, aku wong los ya. Nggih, no sok sering aku dolan kene jenengan. Iya, Komet iki mang lho ngrasani ning musala iki kaya wah. Kula ora Rasane apa? ngrasani jenengan. Kancang, rasane apa? Mulane ndek dulure ku ndek kancane ora pate akeh. Apa bintang tamu arek sinden lusi stowek barang ora isin. Lah niku lho kula. Sapa? Cangkeme sapa sing ngono lho? Ya Mas Kangkong nggih. Iya. Aduh, Mbak. Maju. Mboten Budi. Mbok De kapan aku rapi Pak Demu. Kebablasan. Kowe ngerti apa ora saiki? Ora eneng saiki jamane saiki wong tuwa yo reneng. Mergo saiki jamane jaman canggih. Ngeten lho. Jaman canggih. Kowe ngerti saiki usume aku dek ngibar tarik benang, ngerti? Dek mben tak tuarek kebanteren Pak Dokter lek ngeret malih motoku pindah ning Batuk. Malah apik iki. Ora sida tak balekne nek. Kaya ya iki kuwi apa? Kowe ngrasani Mboten apa? lha iki si combe. Ora ya, aku nek karo jenengan sok kala mangsa WA sharing to, Mah. Aku iki komet asline kula ora kepeksa duwe kanca iki isin kula, Mah. Apa lusi lho sinden apa disrikile drijine kaya jahe ngono kuwi lho. Lho, aku mau ngomong tuwek ngono to. Kuwi kapan lek muni? Iki mau ning mburi ning musala. Apa sinden tuwek barang kok pola ra karuan. Jajal ngono kuwi sesuk nek mulai rak mijetno ngono lho. Piye? Kowe muni piye? Mboten. Kowe mirengne dalange tuture Pak
dalang mang apa ora? Mboten. Barang ki lek tuwek ki saya enak contone. Woh-wohan kuwi lho. Apa enek kates ya to? Nggih. Lek entah ya ora enek tlutuhe akeh, tapi lek mateng kadipangan enak. Pelem nek tuwa kae rasane Ya, legi. kecut lek enom kecut lek tuwa enak legi. Kowe mirene dalang apa ora mau? Jeruk nek tuwa rasane piye mah? Legi nek Ya, nom kae legi. kecut apa-apa nek tuwa ki mesti enak ya mah iya. Loh, sampean tahu mangan sayur bung? Tahu? Tahu? Ya tak ya tahu. Kayak nom apa tuwek? Ya nom. Kenapa gak ngaku sing tuwek? Ben bongko kowe. Loh, mangan galar ya? Tapi nek tuwa kan luwih berharga ya mah ya. Kowe ngerti. Mas nek tuwa regane piye mah? Lebone larang Mas lek tuwa ya. Kayu nek tuwa regane piye mah? Kayu jati larang. Kayu jati ki lho nyawamu ora oleh nggo tuku kayu jati kuwi. Nek tuwa ki larang, Met. Alah, bene kuwi rak kayu. Padha karo bong kuwi mau lek tuwa dadi pring iso gawe omah Larang. bermanfaat bagi manusia. Dadi wong uripe aja sok ngenyek-nyenyek. Nek tuwa ki mesti larang, Wong Met. dek iki lho umure karo aku kaceke 3 tahun besok tuweke padha le. Lah iya. Lah wis tak bayangne dek mben nyun Piye? sewu lho Mas Karko. Piye? Alah lek Mas Karko kan gagah. Gagah. Wong dalang duwite akeh mbok teko tuwa ritek ya. Pangkat panggah sehat, gagah. ganteng. Wong bahagia. Lah lek iki lho pelawak le alah rata-rata ki lek tuwek ya setruk ngono kae to le. Ya aku ya karo anu kae ning pasar ya ketemu komet. Alah komet. Kowe jarane krungu kok dek mben arep lara, setruk atene bongko to le. Ngomong jare karo aku kacek 3 tahun. Lah piye? Lho kancane dekne padha nyewu kok. Oh kancane dek tuwek-tuwek kene jek bocah. Ya kudu bersyukur dadi wong urip ning alam donya ki Ya, nuwun bersyukur. sewu lek Gusti Allah ngersani ya Mas Kangko. Ya, Oh benar. tidak harus tua dulu. Ya, saya belum pernah kamu belum pernah merasakan tua tapi saya pernah merasakan muda. Ngono. Mudeng Ngono lah. gerayamu Oh, lah kowe diumbar-umbar bagus. plak-plak kae. Lah terus nyapa? Mergo tuwa iku luwih pengalaman ya, Mas Aku ya. iki seniormu. Iya tapi yo tetep plak-plak iki nang panggung lho. Iki ngono jenenge menunjukkan kasih Sayang. Tuh kasih sayang plak iki dikira. Ha pisan kan nangane. Lho. Lah nyapa? Aku lho Ora loro. Oh, tenan. Ora loro. Tantang kowe. Jare gak loro. Sesuk loro ndro kene. Papat. Wong Makane. bersyukur ketemu Mama Lucy. Ini lho tak omong iya. Dalem, Mak. Kudune wong lanang kuwi apapun yang terjadi kepada perempuan itu selalu berusaha memanjakan seorang perempuan. Ngono kuwi contone berarti kowe lek meratukan seorang istri seperti Pak Kangkong nyambut gawe deng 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 kayane dicaosne Buduwi. buduwi. Arep perawatan opo kelakon. Wih. Lah kowe? Nyapa? Lah kowe apa ngono? Kowe suami takut istri. Sing takut istri ora aku. Sapa? Kile. Pak Eki. Sik. Ketemu pirang perkara kok iso ngarani aku takut istri. Durus. Aku kita gagah ning panggung kaya ngene pimpinane wong sak rombongan kok. Gagah aku no, Pak. Kok iso? Aku kerja iki ora ditutne bojo kok nyantai kok los. Ya. Ape mampir nanti oke. Sik. Guyangan oke. Yakin kowe ora ditutne bojo? Warung semok oke. Ora ditutne bojo? Oh. Lah anakmu loro iki lho do melu kabeh ning arep iki. Lho, anakku ya suweneng tak jak mampir-mampir kok. Jerman karo Jarmeh iki loro. Wah, labene. Berarti nek ditutne bojone dikira wong lanang wedi karo wong wedok. Dadi nanti gak iso mampir. Salah. Alah yo. Wujud cinta besar terhadap istri dimanapun harus kita bawa. Yes, ikut Kasih mewujudkan seorang laki-laki sing tanggung jawab karo garwane sing meratukan bojone. Kowe padimu menutupi kelemahanmu to? Yo, Mak. Tak bayar dek ben rekeningnya sing wedok. Mama Lucy lho nurut to, keluarga yang bahagia itu ada 3. Oh, iya. Mangan bareng, salat bareng, Iya. adus bareng. Ya Mah, kowe tau adus bareng karo bapak ora? Aku moh lagi mangan bareng tahu karepku ben mesra tak kon dulang. Mulai tanggapan isu didulang ngarep omah. Tanggaku budal kok anu komat iki apa lara to kok didulang. Karepku ben ketok mesra kok. Kasih sayange, salat bareng, adus bareng. Itu tanda cinta dalam berumah tangga. Dek ora gelem no wong bojone gedine rong aku lho. Adus dicemplone gedhe jedeng kan ora iso ngangkat. Dek kuwi Iya. bojone gedhi kaya aku. Anjene- Tak adus piye brah plok. Aku bongkar jeding ping 4. Apa? Yo gara-gara gegeden iki. Oh ya. Kita jolo loro cilik-cilik. Aku sudah berbangga luar Nggih. biasa nggih Ya Mas. bangga Kangko. ditanggap kok. Lantaran Mas Kangko kula saged tepang Pak Pri
Kalau warga masyarakat mriki iki ngerti Betet. wis setahun kepungkur lek ngejok. Nggih. Makane tenan lek ku wedi serak kaprah Mas Kangko iki mau. Kowe wedi ra? Dobel campur sari ra tak tampa demi Pak Supri karo warga kene iki. Apa enak? Duh, apa nih? Oh anek no sorry no Cari sok. Campur sari enak. Enak. Wayang iki. Neng Blitar. Ora wani ndobel. Ora wani Ojo, mergo deman awake ya wis tuwek. Dadi cangkemmu. nek siji ae aja ndobel-ndobel biyen awake dhewe cek sehat ya. Lah aku iki masih tua-tua iki. Ya ta? Ya ta? Kowe endi kowe akan Malah kaya film aku? Susana. Duwe endi kowe karo aku? Rene. Rini yo. Ayo. Kowe kok Ora ngomong iso, karo ora. aku. Sing ngono nek Aku tuwa wiramu. iki ya pelatih aerobi. Ayo. Aku iki Nantang lu Ibrahim. Iki tontonan apa to iki? Ora urus. Tapi ngene iki aku gak seneng loh salah satu. Calon ngono, Pak. Iki Calon dhuwur, masuk Pak. Calon dhuwur, Pak. masuk itu. Iya. Rodok, rodok. Dewi Anjang sana Anjang. Kaya ngono. Wis moro kok. Kang mboten pinanggih Kang Mas panjenengan kok tiku. Haning ora terus kaya ngono. Panjenengan kok nglarani ati kula panjenengan tumindak sedek. Masalahe nganggo trapsilo. Awake dhewe iki wong kadunungan kraton. Kraton di Met. Dadi, Kraton di. Cek golek wilayah. Janji panjenengan menika ora nek wong wadon liya sing ayu ana alam donya iki kejaba karo aku ananging Piye? panjenengan iki janji. Ya to, asma. Ya omongi. Kula niki tansah prasetya dumateng panjenengan tapi panjenengan janji. Kaya ngene. Panjenengan kok tegel sanget. Aku ora blenjani janji. Ning mangertenono aku ki golek pangupa jiwa kanggo sliramu wong ayu. Pati sadar. Terus mekaten. Aku rumah. Boten mikiraken perkara kula kados menapa. Pinten-pinten taun kula sampun nglatos panjenengan kok tegel kali aku. Wong ayu, percaya karo aku ora bakal mliya. Mangertenono. Kaya ngene polah iki kanggo sliramu wong ayu. Luming mekar lan semi. Anggonku. Kok kaya Puspitono lho kuwi. Estu panjenengan Mas. Kusuma. Panjenengan tresno kalian kawula saestu. Iya wong ayu. Matur sembah nuwun sanget Kang Mas. Panjenengan kula kemi janjinipun. Met, sikat met. Sikat ya aku gak rangkepan kono. Waduh, odot iki nek delok iki gampang lho. Lho. Wah, lha iki ono kasus Lah nang mriki lho kados pun janji. surat. Tok. Mas. Tok. Kang Mas. Ya. Wilo. Dul. Lah ngopo lho ngopo? Kowe ndagel sik tak umbah-umbah. Kok umbah-umbah. Ya nyanyi ya. Ya nyanyi. Ah, menika wonten permintaan Mbak Lucy. Wonten. Saking menawi Pak Supri. Nggih. Supri Adi nyuwun lagu entit. Lah iya. Nah, menika nyuwun lagu entit Mas Kangko. Nggih. Mbak Lucy sing nembang. Oh, nggih. Nah, Duete kalih niki to. nggih no. Nak mau kalau. Oh iya. Oh ya, kowe dadi anu titik bindeng. Entet gak ngono kuwi kene iki untune anu irunge jebrak ning dhuwur Oh, lho. dek aret gak ono kan? Penting suara wis to, Bro. Ya elene odo-odone sik to kae. Sapa sing iso odo-odo? Kakung. Masuk. Satu tening mboten dibeto. Ya. Entet. Oh nggih. Niki dereng siap niku. Wis iki gak apa-apa. Ya wis sakniki ae kene. Ajuran. Nang muni kok iki kok nyeluk-nyeluk aku. Sapa? ปอยแต่งไปลงไหม Urung ngomong caturan sik kok ya.
Iya. Lipstik sakne iki. Kowe jebret cangkeme tenan malah sah ya ngono kok. Ya dipatahi Pokoknya suarane bindeng. Ya suarane bindeng. Apa lah? Heeh. Iku ora bindeng ku. Nyakno. Yo. Yo. Men puas weh. Apa nawak tenyuk-tenyuk? Nah, lha iki sing celuk sapa sing putri namine sinten Mas? Si Andi-andi lumut. Lek iku ande-ande lumut to. Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji. Ngono lho, anu. Wingi nama. Wuke sapa? Anu wong lanang Oh iya iya, Anu oh iya. Iya. Ande. Heeh. Nah, apa to? Kok ndelok nakno ae. Iya nak anu wene ndek nyok uwe sing anu nyok uwe ngambeng. Iya, nak maknai malah. Mana ya? Owe omong kowe enak manut to kono. Ndek ngene ayo. Sing nandur terang londeng dawa Ndek apa? wedi Punya. kuwi sapa ente Ating nandung aku nyawa-nyawa nyak nganti nyoli. Kowe karo bungkuk to crot, kowe ora tau ndelok toprak. Gutun ngecek kowe. Getun kowe tak bacok kowe sesau gak nyang lho. Lho pancen yo prei yo. Urek sesuk. Sok prei. Gampang ente, aku nang takon wae kok. Nuk anak on. Nah, Seneni. Seneni. Neni. Oh, Okan No anak-on ae. Oh tengah-tengah ning nandung aku kok. Ih, baleni nepok nga. Oh, sinandur kowe tontet. Yo. Oh, terangmu cilik apa gede? Lho, Neng. Oh, trontet. Aku ndera ndrodang iki. Kok menengan tak unutane dhewe. Yo yo. Terus lakune ngene, ngono lho. Ah, lekoso. Apa? Hei, Nah, maju. Apa? Tak gendeng-gendeng drut-drut ngono lho. oh baleni neh. Nah, Kowe apik ngono ya met malam ya. Anjen pengkhianat tak weh. apa? Iki lho anake camat. Oh ya matur nuwun. Sing nandur timun cuwilik bongkeng kuwi sapa ente Nungokno ya ne. sing nandur Ating nandung aku ya ya. Ndang pek-peken ya ya. Angger diijloni. Sikile iki Alah tenan apa piye tontet? Aku mung takon bae kok. Nak anu kowe ya ben iso menjiwai tak tabrak bis. lho kowe iki aku ki. Wong kok nyanya ngono. Lah ngono. Ajen yo ngono. Ya nye. Ayo mlaku ya, Jan. Nandung aku. Mlaku. Weh ngono no. Oh iya iya. 20 tahun kas, Met. Cicing kasih. Loro rungokno wong tuwek kaya ngene nek sekolah tenanan ya. Ayo ayo. Dadi atake. Oh iya anakmu to. Sik, kowe duwe pak ngono kuwi isin apa ora? Gak. Lah kowe isin ora? Oh gak isin, Met. Berarti wis mbok doktrin ya, Met. Iki anake tenanan apa piye? Nek iki tenane iki gak ketok enek sing Kok iki. ganteng men to anake? Tanggane ganteng-ganteng ya, Met, tanggamu ya. Lho piye Iya. to keterangane? Sak nek wong kontrak omah wong luar negeri iki terus tukul iki. Aku tanggapan rame ya wis ben diurutno. Lha sedekah anu kowe tegese sedekahno. Heeh, sedekah rasa. Cicing kasih ondet ya. Ngono ya kan nek. Ante. Sikile pincang trot maku. Teng tepetnya. Iya. Apa kono wis modok ngantuk. Nak kuwi lah nyok cinak nak entet. Ya kan jahat kan aku. Sing nandur jagung Jagung. dawa
Rambute. Rambute Ndek. Rambute. Iki karo sepele. Nek wis bar rambute terus culno. Kok iso isih pangkat dikenek-nek. Pancen tak kekrek sangemu ngene kok. Wong kok Rambute dawa abang-abang. atang-atang. Kuwi sapa? Ante. Ngono ya nduk ya. Eh? Kuwi ngono, ateng nandung aku nyamuk ya. Peken kabeh nyamuk ya. Angger diijong. Ora Ijong. wong takon wae iku. Mek nak momo ijongi. Eh? Mek nak momo. Lah lha mbok wene aku terus kowe duwe apa ndot aku mung rambute kok. Abune tinggal, liyane gawa aku njoli ya. Tak sayang aku titik ae. Mama. Ayang le. Ya tak idoni. Ana apa? Ma, wis bar. Kok ban mbok tayang idonono gak apa-apa ya. Met. Bar. Adikane ora ngono kuwi. Halah ora bendino ya, Dek. Wong kono yo Kowe malah golek kesempatan dalam kesempitan kuwi ra kena. isone ya nak pas tanggapan kok. Si entet. Lah niki Bu niki. Dintekke ya. Si Antet ya. Ya. Yo. Si Antet